Bye.
Oh, yo,
kamasrahaken Bapak Lurah Kampung ingkang anampi Bapak Panewu Ngawen. Para rawuh sedaya, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam budaya. Lestari budayaku. Ibu para rawuh sedaya, wonten ing wekdal punika upacara Grebeg Besar Gunung Mijil taun 2019 badhe kawiwitan. Kasuwun sedaya pasarta tertib anggenipun nderek wonten ing upacara menika. Para paraga upacara ingkang ngayahi jejiban wonten ing wekdal punika. Pangagem upacara kaasta dening Kanjeng Raden Tumenggung Yogi Pradana Manggala Yuda dening Kanjeng Raden Tumenggung Haryo Surata Surya Nagara Pandika Bregata ingkang sepisan Bapak Banteng Purwanto, ingkang kaping kalih Bapak Triwahyu Jumawan, ingkang kaping 3 Bapak Dahlan. Pandonga badhe kadherekaken dening Bapak Kiai Ahmad Gufron Ridwan, atur pasrah gunungan dening Bapak Lurah Kampung, atur panampi gunungan dening Bapak Panewu Ngawen, ngayahi jejiban panacara wonten ing wekdal punika sedherek Daniel Nugroho kalian Diajeng Hori Aprilga abdi panghagem upacara kaasta dening Diajeng Mila, abdi pasrah dening Ibu Sri Wuning, abdi panampi dening Ibu Retno Kusumawati Dwi Rahayu, dening pamaosing riwayat cekak kaasta dening Bapak Purno Sabtu Kliwon 11 besar 1226 Hijriah utawi 7 Juni 2019 kawiwitan. Manggala Yuda lumebet ing sasana upacara bregada kasihaga-aga. Pandika Bregata caos pakurmatan dumateng Manggala Yuda. Manggala Yuda mimpin pakurmatan dumateng panghagem upacara. Dumateng ngagem upacara. Punika kanthi mekaten Bapak Ibu sedaya warganing masyarakat Kelurahan Kampung khususipun Kapanewon Ngawen saged sangkul sinangkul saiyek saeko kapti caos pambiyantu dumateng pamarentah
kagem bangun tata gesang ingkang langkung sae, ingkang tentrem lan raharja ing samukawisipun. Kejawi punika lumantar upacara adat mratélakaken minangka janma tansah nunjukaken raos syukur awet wonten ing sauruting lampah gesang lan pakaryanipun satemah tansah pinanggih wilujeng lan binerkahan dening Gusti ingkang Maha Asih. Minangka puput peputaning atur dumateng sedaya paraga ingkang sampun ngrantam mrih laksitaning tata upacara menika, kula ugi ngaturaken matur nuwun lan mugi-mugi saluwiring gati adicara punika saged lumampah kanthi rancak, kanthi rampit, wilujeng tinebihaken saking sarupaning panggoda lan rubeda. Monggo sesarengan ngunjukaken pandonga mugi Gusti ingkang Maha Mirah tansah minangkani menapa ingkang dados panyuwunan kita, ugi tansah nenuntun ing sauruting pakaryan kita. Amin. Matur sembah nuwun awit kawigatosanipun, nyuwun pangapunten awit kekirangan lan kalepatanipun. Matur sembah nuwun, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, salam budaya. Matur sembah nuwun. Untuk bersama Ibu Ya, ini adalah bagian dari nguri-nguri dan juga menghormati jasa-jasa para leluhur kita, sehingga tadi kami sampaikan di pidato kita tidak hanya sebagai pelaku saja, tapi juga harus membawa, termasuk juga memberikan dukungan kepada akses yang masih secara rutin digunakan oleh warga masyarakat untuk menjual kebudayaan. Jadi saya komitmen bersama salah satu anggota DPRD yang nanti akan kami sampaikan, entah melalui dana keistimewaan atau anggaran pendapatan saja daerah Kabupaten Bengkulu, untuk semua warisan budaya maupun benda dan tak benda ini untuk kita rawat dan kita jaga juga lestarikan. Oke, terkait secara historis video lali aku ri, iya. Mangkunegaran ini bagaimana nantinya? Oh, enggak apa-apa, karena dulu kan kita juga belum terbentuk dalam sebuah negara.
Dulu kita terdiri dari beberapa kerajaan, kemudian dipersatukan oleh Bung Karno untuk dijadikan dalam wadah suatu negara yaitu Indonesia. Yang kedua dari mana? Bermacam-macam suku, adat, budaya, bahkan bermacam-macam kerajaan. Intinya kita bineka tunggal ika berbeda-beda, tapi kita bersatu. Apakah nantinya Kabupaten Gunung Kidul juga akan mendatangi Pura Mangkunegaran terkait mengenai ini juga bagian warisan dari Pura Mangkunegaran juga? Kita lihat situasinya, jika memang kita mendapatkan undangan, kemudian ada ritual budaya yang dilakukan di bekas kerajaan manapun atau kerajaan yang masih berdiri, kami pasti hormat. Termasuk kita juga ke Lampung, kemudian ke Sriwijaya dan lain sebagainya. Hal ini adalah bagian dari melestarikan budaya. Yang tidak hanya budaya kita yang kita yakini di sini, tetapi budaya Nusantara. Bu. Oke, terima kasih. Terima kasih ya Om. Sama ibu, kata ibu ya. 1, 2, 3. Yuk, syuk, semangat.